Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, ibu lan sederek sedaya ingkang kula hormati, ing dalem dinten ingkang berbahagia niki monggo kula lan panjenengan sedaya ngucapaken raos syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat lan rahmatipun sehingga wekdal niki kita saged kempal wonten mriki panganan kaperlu ngingeti dinten pendidikan nasional ingkang tempanipun tanggi keping kalih saking wulan Mei 2023. Perlu saged kita sedaya sumerapi mbok beleh pemerintah Indonesia ing dalem kitab UUD 1945 sampun dipun programaken wajib belajar dumateng warga negaripun milahi umur 7 tahun. Kita ugi semerap ing dalem agami kita Islam ingkang sampun lami ngantos pinten-pinten abad niku wekdal Nabi sallallahu alaihi wasallam. Taksih gesang sampun ngrogramaken utawi anjuraken wajib belajar dumateng umatipun niku sedaya, maksudipun supados umat beliau dados umat ingkang nggadhahi ilmu pengetahuan lan ugi supados dados umat beliau sallallahu alaihi wasallam ingkang boten bodho. Masalah niki kados pengendhekakane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing dalem hadis riwayat Ibnu Abdul Ba'ar ingkang artosipun golek ilmu iku senajan ana negeri Cina, sak temene golek ilmu iku dipun wajibno ing ngatasi saben-saben wong Islam. Lan sak temene malaikat iku bakal ngrendahno sayape marang wong sing golek ilmu sebab repote marang penggawean iku. Para rawuh sedaya ingkang kula hormati lan kelawan ngengeti dinten pendidikan nasional niki monggo kula lan panjenengan sedaya ningkataken malih anggenipun kita ing dalem mados ilmu napa niku arupi ilmu agami utawi ilmu pengetahuan umum. Ilmu ingkang wonten hubunganipun kalian gesang ing donya kemawon lan wonten ingkang wonten hubungane kalian akhirat. Semanten ugi kita semerap bentenipun kalian tiyang ingkang nggadhahi kalian boten gadah ilmu lan mugia amalan ngebekti kula lan panjenengan sedaya dipun terami Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.